Kon tak badhe ya. Iya, lho salat badhe. Dairo kon. Saiki matematika wis. Iya. Nek 10 Iya. dijukuk 4 kari piro? Ya 6 rek. Goblok. Mangkane anakmu gak lulus. Pira mang? 10 dijukuk 4. 6. Mangkane anakmu gak munggah-munggah won. Lah kon dhewe goblok. Lah 10 dijukuk 4. Sei. Tambah bahasa Inggris cara Jawa salah bahasa Inggris. Kok kon niku. Lah 10 dijukuk 4 kali pira lho, Bos? Nek 10 dijukuk 4 kari 5. Lho kesok kali 5 lho. 10. Nah. Dijukuk 4. Nah. Lah ya lah buruane sing njukuk situ. Pas sampe njukuk ndok njaluk buruan. Kon gelem dikongkon gak diburuwi. Cariyane dikongkon buruan. Anu wis ngene wis gak cukup-cukupan, Bos. Ya. Nah, saiki anu tambah-tambahane wis. Ya. Kalian niru. Lah apa niru iki? Kalian delok. Ya ono ben rahasia ae. 5 ditambah 4 ana piro? 9. Goblok rek, liwon rek. Ketorone anakmu gak tau munggah won. Wong 5 tambah 4 kok 9. Nopo meneh rek? 5 ditambah 4 won. Helen nyonto. Nek 9 balik 9. Salah. Goblok wong kono. 5. Lah 5 tambah 4 dikali pira lho, Bos? Ya entek. Lho kok tambah entek lho. Pitik 5 ditambah garangan 4. Dipangan won entek. Waran garangane kena kayak bajul pisan ya. Kayak nyaplok dasmu. Arek goblok. Bukan garang-garangan itu lho. Wah. Ono tambah-tambahan garangan diaturno. Lah iki Ya kancamu gendeng iku. ya kon sing cepel. Le. Bento. Ya kon edan. Kopior. Le. Ya kapal. Ya kon kenapa ngono kelok iki? Oh.